kabeh kowane kramane. Nah, kaya kowe lah. Ana sang pendeta yang sawek gugah sajrone ing pasewakan Datulaya. Kanthi kuku sing tuwa kang kulining jagat medal sajrone ing pasewakan. Kaya ngopo ana sang para kadang utawa sang para pendeta gugah sajrone kowe sing ora kuwani gugah kudu ani diole pasugatane. Siji kudu ana sawung ana. Apa tegese sawung ana? Sawung tegese ayam, ana tegese alas. Sing ana ayam sing sajrone alas. Ora tak kowe kepah-kepah sajrone pasawakan. Eh. Terbanyak hari ini daripada kemarin. Kemarin, Bang.
mendapatkan 500 lembar. Kalau kemarin 386 lembar, hari ini mendapatkan 500 ya. Oke. Ya, Mbak, komedang. Mbak Bambang urusane nyong esuk tak wae hadas sing gedhe. Baik, silakan diramaikan suasananya. Saya mohon maaf bila mana ada kata-kata yang kurang berkenan. Saya pribadi atas nama pengurus dari Gana Setra Cilacap undur pamit karena ada kegiatan nanti malam. Silakan diramaikan, yang penting aman. Oke? Okay? Baik. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Bendro kulone nuwun sewu nggih Mas. Janen iki dereng wayahe wurun Mas. Wurune mungkin bar niki nggih Mas. Mungkin mendem-deman wonten wayahe wonten wektu nek nuwun sewu nggih Mas. Nggih. Nggih.